Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah pengawasan rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, semoga kita tansah sami ngujahaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi kathah nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya, nggih arupi nikmat sehat, nikmat sempat, langkung nikmat ingkang ageng sangat inggih menika nikmatul iman dan Islam dumateng kita sedaya. Semoga nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu sedaya kanthi nikmat ingkang kathah punika kita ginakaken kagem kesaenan, kagem taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab umur kita menika nggih boten panjang, boten dawa. Wonten ingkang kita menika umuripun sampun 30 tahun. Wonten ingkang kawan 10 tahun. Wonten ingkang 50, wonten ingkang 70. Wonten ingkang 70 tahun. Nggih Bapak sedaya, kadang kita mboten kraos kanthi umur ingkang panjang menika, umur ingkang nggih sampun kita lampahi menika kadang-kadang wekdal menika kados sekedap. Pramila dipun ngendikaken famururuha murus sahabi. Berjalannya waktu, berjalannya umur itu seperti berjalannya awan. Nggih mboten Pak? Kadang kita mboten kraos kita sampun pun wayahe yusya 60 tahun. Mboten kraos umur 60 nika kados-kados cepet banget. Nggih ngerti-ngerti umure wis 60 tahun. Wonten ingkang 70 tahun. Nggih mboten kraos. Lah, pramila ma'asyiral muslimin, di sisa-sisa hidup kita, sisa gesang kita menika monggo kita persiapan, nggih kita istiqdad kagem sanggup punapa ing benjang ingkang badhe kita beto ngadhep Allah Subhanahu wa taala. Pramila sanggup ingkang paling sae napa Pak? Nggih menika al amalus shalih. Pramila kanthi kajian punika nggih kajian ingkang wonten ing sonten menika nggih tepangan boten Pak niki Pak? Ujuk-ujuk kok. Oh, ngoten nggih. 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 Nami kula jeneng Jawa mawon, Riyanto, nggih, Riyanto nggih. Griya kula Gayam Celak Pakujaya. Nggih. Damelan nggih Pak, damelan niku nggih sami panjenengan ingkang mriki napa? Tani mawon. Nggih. Kula nggarap sawah, terus nggih boten kados ustaz sanesipun nggih niki petani mawon nggih Pak. Nggih. Mungkin menawi sharing, ngobrol, dialog babagan tani saged datuk nggih Pak. Ning masalah liyane boten saged nggih, misalipun masalah kantor, masalah gagang. Wong petani gadhehe kalih Pak tani nggih. Pripun Pak? Pangantikus mboten Pak? Sabine mangantikus mboten nggih? Sekedhik, alhamdulillah. Gen kula nempat tok gagal. Nempat gayam. Nah, alhamdulillah nggih Pak. Nggih, wong tani niku napa nggih? Niki nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten tiyang tani niku kapok nggih Pak. Nggih mboten Pak? Nggih. Napa wonten critane wong tani sawah nandur pari kapok, aku kapok, pariku pangan woreng, pariku pangan tikus. Allah niku napa Pak? Maha adil, maha kuwas. Yen kita yakin nggih Pak, kita yakini aku nggarap sawah ki 20 tahun misalipun.
Ya, kula garap sawah kat bujang. Sing panen sing kalih mboten panen iku kathah pundi? Cobi jujur mawon nggih. Garap 10 niku sing panen ping pinten? Ping 9 nggih. Ya, kadang malah panen terus nggih 10. Nah, paling mau diparingi cobaan pangan tikus, pangan wereng. Pangan tikus mawon kadang sing nyogleng. No, Pak. Sing singgang. Oh, sing diwenehi to. Niki adilipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila monggo kita ginakaken keadilan Allah menika nggih, kita ginakaken kagem syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila kita ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih, Pak. Ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Allah paring kesaenan nggih gesang kita wonten donya lan wonten ing akhirat. Umur kita mboten dawa nggih. Wong niku umuripun antawisipun 60 dugi 7 dasa. Yen luwih ka 7 dasa bonus. Nah. Bonusnya pun kathah nggih. Bonus. Nah, dikei bonus arep nggih napa? Nggih. Tentunipun tiyang nika ingkang paling baken inggih menika al-amal shaleh. Amal shaleh. Masyaallah nggih Pak, menawi kita pun paringi nikmat sehat. Sehat menika menawi pun kerta aji nggih Pak. Masyaallah luar biasa. Luar biasa karena reginipun mboten saged dipun kerta aji kanthi bondo, kanthi duit. Mboten Pak. Cobi jenengan misalipun pun tari. Ya. Pripate pengen weruh napa pengen wuta? Misalipun dipun aji mawon mripat setunggal tak tukune 1 miliar angsal mboten? Angsal mboten, Pak? Mboten angsal nggih. Masyaallah, saya seneng mripate, nggih, saya seneng nyawang. Cobi jenengan pirsa menawi tiang-tiang ingkang gerah wonten rumah sakit nika dipun tawani napa kemawon. Nyun napa, Pak? Sate? Mboten doyan. Napa melih? Tengkleng? Ora doyan. Napa melih? Es campur. Ya. Wis tuwa ora doyan es. Sing disuwun apa, Pak? Mantun mari, piye iso mari, mungkin mari iso sageden sawah melih nggih mboten, Pak? Cobi jenengan ten Sabin nggih, Pak. Ten Sabin niku sanajan rekoso ketoke sawangane sing nyawang kok kayak rekoso menek sawah panas, udan-udanan, panas kepanasan nggih, Pak. Ira meneri kadang midak keong, yen mboten meneri kadang kecokot ula. Nggih mboten? Nggih, nggih to? Cokot ula barang. Kula nate kecokot ula. Nah, cobi, ula luwuk. Nggih, abuh, Pak. Alhamdulillah, tesih dipun paringi sehat. Ning kapok mboten? Mboten kapok. Gaweane nek sawah kok bismillah, nggih. Sandang pangane teng sawah niki nggih kita lakoni. Lah niki tiyang niku kedah fahris ya. Ala mayyan fauka, Nabi mengatakan hendaklah kamu semangat dalam hal urusan yang bisa memberikan manfaat kepada engkau baik di dunia maupun di akhirat. Coba Pak, para mila dipun ngendikaken dening para ulama, hendaknya kita semangat dalam hal-hal yang bisa memberikan manfaat kepada kita baik dalam urusan dunia nggih. Tiang niku kan dipun perintahkan kan nyambut damel nggih mboten Pak, kon sregep nyambut damel pados pangpa jiwa, pados rezeki, pados duit niku penting mboten Pak? Nggih penting sangat. Tiang niku mboten duwe duit nggih bingung nggih Pak? Nggih mboten duwe duit bingung, pengen nyekolahke anak nek pondok ra iso, pengen tuku pit motor ra ndedit. Cobi tiang-tiang ingkang mboten gadah arta. Maka uang ini yang kita cari dari kerjaan kita, baik ke sawah, baik berdagang, baik ke kantor, baik ke pabrik dan sebagainya, ini kita gunakan untuk kita niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kita semangat bismillah nyambut damel ten Sabin, lajeng mantuk sen panen apik tak nggo ngibadah. Nggih mboten, Pak?
nggo nyekolahke anak, tinggo nyukupi keluarga, tinggo umroh. Napa wonten umroh gratis, Pak? Mboten nggih? Nah, inilah semangat dalam hal urusan dunia kita semuanya. Kita semangat bekerja untuk mencari rezeki Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang mukmin itu janganlah dia itu malas dalam dia itu bekerja. Nggih? Kenapa? Ini perintah Nabi, para nabi dan rasul pun mereka juga bekerja mencari rezeki. Awake dhewe kok malah males. Nggih. Dudu nabi tapi dudu rasul males nyambut damel niku klentu. Kita semangat kerja itu dalam rangka untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka nggih Pak, kita niatkan segala urusan kita itu untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan oleh para ulama, wa rubba amalin shaghirin tukabbiruhu biniyah. Betapa banyak amalan yang kecil menjadi besar pahalanya di sisi Allah disebabkan niat kita nggih Pak. Banyak amalan-amalan ingkang alit ingkang saged kita tindakaken nika menawi kita nggih kandhani niat ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala, amalan yang kecil ini menjadi amalan yang besar beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan amalan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Nggih nyambut damel kita, nggih kemasyarakatan kita, nggih Pak. Masyarakat gotong royong. Nah, dikirane gotong royong niku mboten amalan ibadah. Niki amalan ibadah ta'awun 'alal birri wa taqwa. Maka dikatakan adat suatu istiadat dalam suatu penduduk itu bila mana dia tidak menyelisih syariat itu adalah menjadi hukum, nggih Pak. Misalpun kebiasaan tiang kampung niku kumpulan RT, gitu. Manfaat mboten kumpulan RT niku. Manfaat membahas perkawis-perkawis ingkang wonten desa niku. Nggih mungkin bahas pembangunan jalan, bahas masalah kesejahteraan keluarganipun supaya napa nggih rakyatipun kok maju dan sebagainya. Maka ini kalau kita laksanakan adalah amal saleh. Ya? Amal saleh. Ini kalau kita niatkan semua amalan nggih. Itu kalau kita niatkan amalan yang bentuknya mubah kemauan Pak, kalau kita niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ini akan mendapatkan pahala. Coba Pak, dahar lan ngunjuk. Nggih, dahar lan ngunjuk. Dahar lan ngunjuk niku kan kebutuhan nggih Pak. Nggih mboten? Ning menawi kita niatkan badhe dahar bismillah, kita dahar ingkang bergizi. Ngunjuk ingkang manfaat. Kita niatkan yen aku mangan ngombe, awakku sehat, awakku kuat, iso nyambut gawe, iso ngaji, tolabul ilmi. Masya Allah, niki dahar lan nunjuk kita menika bernilai ibadah. Makanya nggih Pak, adab-adab tatkala kita jaga, adab makan dan minum, nggih Pak. Sebelum makan dan minum membaca bismillah. Minum dengan tangan kanan, minum dengan selesai kita mengucapkan alhamdulillah. Masya Allah, ini adab. Makanya makan dan minum kita kalau kita niatkan ini dengan kebaikan, maka ini akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya Pak, fa'ruba amalan kabirin tusaghiru biniyah. Betapa banyak amalan yang besar menjadi kecil itu disebabkan karena niat kita, niat fasid kita, niat jelek kita. Ya. Coba Pak, jenengan tolabul ilmi ngaji. Masyaallah niki ngaji niki dipun ngendikaken man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa wong sing mlaku golek ilmu, Allah bakal gampangke dalan pinuju swarga. Jadi Pak, ngaji nggih Pak. Jenengan ngaji, tindak masjid, golek ilmu, kita niataken niki tolabul ilmi nggih Pak. Makanya yang membedakan suatu amalan kita itu kan niat kita Pak.
Yang jenengan itu niat pun ngaji, masya Allah. Aku tindak masjid ngaji, pengen ibadah, pengen golek ilmu, pengen golek ganjaran, insya Allah jenengan badhe pikantuk saking punapa ingkang panjenengan niataken. Gimana tak? Nggih. Nek niate ngaji, gen ketemu kancane, gitu, gen oleh snack, gitu, gen iso ngobrol karo kancane. Nah, niku kemawon ingkang panjenengan pikantuk, nggih, ya oleh snack, oleh ngobrol karo kancane, ketemu kancane tok, mboten pikantuk kan? Jarang. Niki nggih, Pak. Pramila yang monggo kita niataken segala amal itu kita niatkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kita niatkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo Bapak Ibu sedaya, kita ngaji, nggih, kita berusaha ngaji niku ampun napa nggih, mengingat umur, nggih. Aku umurku wis 50 tahun, 60 tahun, wis yen nampa pelajaran iki biasane mumet, lali bar mulih ngaji, ilang lebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ning mboten napa-napa, Pak. Kan pun pikantuk niat wau, niat pahala saking apa? Ngaji, karena ini perintah Nabi, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslim, mencari ilmu itu wajib bagi setiap muslim. Entah itu hasilnya banyak atau sedikit, yang penting kita berusaha thalabul ilmi. Lha Pak, wonten kajian mboten Pak mriki? Wonten mboten Pak? Dereng Pak. Sampun, alhamdulillah. Nggih, monggo nggih Pak, dipun niataken ten pundi-pundi pun marak kajian. Nggih. Wonten pundi-pundi daerah Sukarjo dan sekitarnya, nggih wonten desa-desa pun marak kajian. Nggih saged ten pondok nggih kuatah ustaz nggih Pak. Nggih saged nyuwun mriku. Saged bahas masalah ingkang sederhana, nggih saged fikih, saged napa nggih masalah babakan tafsir, babakan adab dan akhlak. Moga kita kaji supados kita faham, nggih, kita berilmu. Segala sesuatu itu kita dasari kanthi ilmu. Nggih, para mila ma'asyiral muslimin, Bapak-bapak, Ibu sedaya, monggo kita pupuk semangat kita untuk kita itu thalabul ilmi. Napa ingkang dipun suwun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rikala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam donga dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepindah Nabi donga dhumateng Allah Subhanahu wa taala, wonten hadis ingkang dipuniwatkan dening Imam Muslim. Allahumma aslih li dini allati huwa ismatu amri. Ya Allah, berilah kebaikan pada diri saya, agama saya yang agama itu adalah ismatun amri, sebagai penjagaan dalam urusan saya. Niki ya Pak, agami. Niki sepindah. Agama itu sebagai penjagaan, lampu senter. Jadi Bapak sedaya kami jenengan niku yen liwat dalan peteng nggih Pak, niku ngagem senter mboten Pak? Cobi yen jenengan lewat wonten Snagel mergi mboten gadah senter, mboten gadah lampu, dalam mati lampu peteng dedet pas konslet pripun? Tumuk-tumuk nggih? Nggih ta? Cobi mawon jenengan pesen griya, delalah pas oglangan arep goleki lilin ora ana lampune, misalipun gerayak-gerayak lilin mak jeduk. Natap tembok, gitu. Ini menunjukkan bahwasanya ilmu itu seperti napa? Lampu cahaya. Orang yang tidak punya ilmu, dia bisa terjerumus dalam perbuatan-perbuatan ingkang pun wasani perbuatan yang bisa membatalkan agama. Cobi Pak, yang jenengan gadai pangamanggih, oh yen arep napa nggih? Panen kuwi disajeni, dipethiki. Sing methik mboten, Pak? Pun mboten nonton ya, alhamdulillah. Methik karo Mbok Sri. Gitu? Wah, iki pangan tikus iki gara-gara awake dhewe ora pernah methik, ora pernah kondangan, ora pernah sesajen. Nah, terus wonten lho yang ingkang gadai iktikad ngoten. Padahal piyambakipun ngucapaken kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ning piyambakipun tesih nyuwun dumateng sanesipun Allah
Subhanahu wa taala. Coba. Niki keyakinan ingkang klentu wis ngakune muslim. Ngucapke kalimat syahadat ning tesih nyuwun dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Bahwasanya masjid-masjid itu milik Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu beribadah kepada Allah tapi juga beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang-orang yang tidak tahu ilmunya mereka jatuh ke dalam perbuatan ingkang yen dipun wastani nyembah sanesipun Allah niku napa, Pak? Syirik. Tiyangipun dipun wastani musyrik. Padahal Allah ngendikaken lain asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu berbuat syirik kepada Allah, la yahbatanna 'amaluk, sungguh-sungguh akan musnah, akan lebur, tidak bermanfaat amalmu dan kamu termasuk orang-orang yang rugi. Coba Pak, rugi mboten? Wis direwangi ten masjid, dipun rewangi ngaji, ning tesih nyembah sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi niku wau mboten paham, mboten ngaji, yen sesaji niku termasuk amalan ingkang paling dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Asyirku billah. Itulah yang membedakan antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak memiliki ilmu. Makanya supaya kita paham antara ini syirik, ini tauhid, ganti apa, Pak? Ngaji. Nggih, Pak. Nggih. Mosok wekdalipun badhe dipun telasaken wong umure wis 60 tahun iki arep napa to, Pak? Nemas rabi melih, Pak. Nyun sewu nggih. 60 tahun niku kudunipun menawa pun siap-siap napa ingkang dipun ngendikaken dening Fudail bin Iyad. Ya. Fudail bin Iyad tatkala dia berkata kepada seseorang, "Kam anta 'alaika?" Ya, berapa umurmu wahai fulan? Maka dijawab situna sanah. Ya. 60 tahun wahai Fudail bin Iyad. Apa yang telah kamu lakukan dengan umurmu yang 60 tahun itu? Ya. Yang itu kamu itu coba Pak, yang umur 60 tahun itu ujung-ujungnya ten pundi to, Pak? Yang umur 60 tahun niku jenengan badhe urip pirang tahun melih? Petang dosa tahun melih, Pak? Jadi 10 tahun melih. Nah, 10 tahun melih ngoten nggih, Pak? Nah, 10 tahun melih. Niki carane wong nyebrang kali ngoten nggih, Pak, pun dugi 3/4 nggih. Nah, maka tatkala Fudail bin Iyad berkata kepada seorang laki-laki, umur saya itu sudah 60 tahun wahai Fudail bin Iyad. Ya. Berarti kalau kamu itu umurmu sudah 60 tahun, apa yang harus kamu lakukan? Maka si orang laki-laki ini tanya, "La apa wahai Fudail bin Iyad?" Ya. Maka dikatakan, "Dakna kamu tuhsinu fima baqa yaghfiru laka ma madha." Hendaklah kamu berbuat kebaikan, maka dosa-dosamu akan diampuni dari apa yang telah kamu lakukan pada sebelumnya. Coba, Pak. Gitu. Maka dikatakan innal hasanat yudhibnas sayiat. Maka setiap kebaikan itu bisa menghapuskan kejelekan-kejelekan yang kita lakukan. Maka dikatakan dalam satu hadis, as-salatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ah wa ramadan ila ramadan mukafiratun bainahunna mastunibal kabair. Ramadan satu dan Ramadan yang lainnya, salat yang satu dengan salat yang lainnya, kemudian Jumat satu dan Jumat yang lainnya, itu bisa menghapus dosa-dosa yang kita lakukan, ya, selama itu adalah bukan dosa besar, ya, ya, bukan dosa besar dan bukan dosa yang kaitannya dengan hak manusia. Okay.
Kalau kita punya dosa yang kaitannya dengan hak manusia, maka kewajiban kita untuk melunasinya di dunia. Tapi kalau kaitannya dosa kita yang kaitannya dengan Allah, maka kita wajib tobat. Walaupun dosa kita itu misalnya berbuat syirik kepada Allah, kita tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus mboten angsal sasahan yen kalih manungsa kok sasahan niku nggih ampun. Misalipun nggih Pak, contoh kemawon. Nggih. Contoh. Aku diutang karo kowe, Mas. Nggih. Pira utangku? Gangsal juta. Nakno sah wae ya. Nah. Ngoten pripun? Enggak bisa ini, ya. Ampun istilahipun. Ini kan urusannya dengan muamalah dengan manusia. Maka bila mana kita punya hutang sesama manusia, kewajiban kita harus mengembalikan, kecuali kan pun dipun ikhlaske ya wis tak ikhlaske wae ditku 5 juta nggonen nyekolahke anakmu. Nah, maka ini sudah mendapat ridhonya si pemilik hutang. Tapi kewajiban kita kalau kita punya muamalah dengan sesama manusia yang kaitannya dengan misalnya merugikan orang lain, maka di samping kita minta maaf, kita wajib untuk mengganti apa yang kita lakukan dari kerusakan niku nggih Pak. Jadi misalipun nggih Pak, contohnya enten sawah nggih Pak. Enten sawah mawon nggih, niki contoh. Nggih enten sawah. Yen delalah awake dhewe niku nggih Pak. Nyemprot obat suket Gramason. Nggih, paham nggih Pak, Gramason? Nah, delalah nyemprote niku pas angin banter. Ya. Wong niate niku nyemprot sawahe dhewe nggih, Pak. Nyemprot, wah iki sawahku iki arep tak garuneh ndelah kena omo tak garuneh tak semprot Gramason, ndelah ning tanggane niku apik ledung-ledung. Ben nyemprote awan, otomatis sing nyemprote awan mibur nggih, Pak. Delalah ngubupi ngene kancane. Apakah cukup dengan minta maaf? Yen dheweke niku nuntut ora iso gandeng sawahku ketut kobong ya jolono, maka kita wajib untuk mengganti. Gitu? Enggak cukup. Nah, ini yang sering terjadi. Jadi enggak cukup kita minta maaf saja, tapi wajib kita untuk mengganti. Maka nanti bisa dimusyawarahkan ya dheweke ngesahke nggih mboten napa, tapi kalau dia minta ganti rugi, tolong ki 5 tancep ki gantinen. Nah, kita wajib untuk ganti. Tapi kalau dengan Allah Subhanahu wa taala kita wajib ya, kita cukup dengan taubatan nasuha. Paham nggih, Pak? Insyaallah paham ya. Nah, ini. Maka inilah ini yang membedakan ilmu, nggih. Kata Fudail bin Iyad tadi, bila mana dengan umur kita yang 60 tahun ini sisanya kita gunakan untuk ibadah kepada Allah, untuk amal saleh, nggih. Kagem ngaji, kagem muamalah kali masyarakat sae, kagem sedekah, kagem amal-amal sanesipun, masya Allah, Allah badhe ngampuni dosa-dosa ingkang kita sampun kepengker. Ananging menawi kita wen asa'ta fi ma baqiya akhata bima madha wa bima baqiya. Akan tapi bila mana kamu itu berbuat jelek, maka kamu akan disiksa apa yang telah lalu dan apa yang akan tersisa dari umurmu. Coba Pak, jangan milih sing pundi. Nah, pilih sing pundi. Umur 20 tahun ajeng nopo, Pak? Nggih ta? Ajeng kemaki nggih, mboten saged kemaki nggih, Pak. Yen jenengan ninggal sing bondone malah gurayan nggih. Coba wonten tiyang ingkang boten gadah putra, boten gadah bojo, ndelah bondone akeh mati malah gurayan. Nggih boten. Coba yen jenengan gadah delalah dipun takdiraken boten gadah putra, boten gadah bojo, warisanipun kuatah disedekahke, diwakafke di pondok, masyaallah. Gitu? Ini amal jariah yang selalu mengalir nggih sampai yaumul qiyamah walaupun orangnya sudah meninggal dunia. Walaupun masih kita sisakan untuk keluarga kita, tapi ada sebagian kita wakafkan untuk jalan fisabilillah, maka masya Allah
Inilah yang membedakan ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya, Pak. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, saya minta kepada Engkau al-ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang bermanfaat, dan amal yang Engkau terima. Nah, niku engas pindah. Engkau nur kalih wa aslih li dunya ya allati fiha ma'asyi. Ya Allah, saya minta kepada Engkau kebaikan hidup saya di dunia, yang mana hidup itu, ya, hidup saya di dunia itu adalah sebagai tempat untuk saya mencari mata pencarian, mencari rezeki. Nggih, Pak. Sanajan gesang kita menika fana nggih, Pak. Fana iku boten kekal. Ananging kita sedaya nggih, Pak, berusaha mencari rezeki Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dunia ini sifatnya fana, sifatnya sementara, akan tapi yang namanya dunia ini sebagai jembatan kontoroh untuk menggapai surga Allah Subhanahu wa taala. Jenengan pengen swarga lewate pundi, Pak? Tentu di, Pak. Dunya. Gimana, Pak? Kita ingin mencari surga, mencari jannahnya Allah. Yang kita lakukan adalah amalan-amalan saleh yang kita lakukan waktu di dunia. Maka dikatakan ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia adalah tempat untuk kita beramal, sedangkan akhirat adalah tempat balasan bagi amal yang telah kita lakukan. Makanya hidup kita yang sekali ini nggih, Pak, ampun ngantos luput betul, Pak? Luput apa? Karena kita tidak mau memperhatikan dunia yang sekali ini adalah tempat untuk kita beramal, mencari pahala yang sebanyak-banyaknya, mengumpulkan pahala yang sebanyak-banyaknya untuk kita menggapai surga Allah Subhanahu wa taala, menuju kampung akhirat yang abadi, yang kekal. Maka itu tadi, Pak, seperti yang nasihat saya, kita bekerja ihris ala man yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jas. Hendaklah kamu bersemangat terhadap hal-hal yang bisa memberikan manfaat kepada engkau. Wasta'in billah, dan mintalah kepada Allah, wala ta'jas, dan janganlah kamu malas. Niki wong Islam niku kon semangat, kon trengginas, ampun klunah-klunuh. Ngertos klunah-klunuh, Pak? Bleler, leda-ledi, kerja nggih semangat, Masya Allah. Karena kita tahu kerja kita itu dalam rangka untuk mengumpulkan harta, yang harta ini sebagian kita gunakan untuk jihad fi sabilillah, kagem sedekah, kagem nyekolahke anak, kagem berbuat baik kepada tetangga, masyarakat, dan lain sebagainya, kagem damel masjid, kagem damel jalan, nasana-sanasipun, semuanya butuh dana. Maka dengan kerja kita niatkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya, Pak, dunia yang sifatnya sementara ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, di antaranya, Pak, salah satu nikmat yang besar yang kita miliki tatkala kita hidup di dunia itu napa, Pak? Dipun ngendikaken para ulama, antawisipun nikmat ingkang ageng menawi kita menika nggadahi az-zaujah as-shalihah, pasangan bojo ingkang sae. Nggih, Bu. Termasuk bapak ingkang sae, bapak ingkang saleh, ibu ingkang shalihah. Saniki, Pak, kula tanglet kunci keluarga niku wonten pundi, Pak? Ten pundi? Ten lawang. Jenengan sak kula tanglet, misale jenengan cengkrah karo bojone, jenengan diperenguti karo bune mulih ke sawah diperenguti ngoten sebahagia mboten?
Coba jujur nih. Jujur. Wes dinangke bojone mau menang nesu. Niku contoh apa? Yen jenengan dinesani bojone niku rasane pripun? Napa meneri golek neh ngono. Ya nangsal pun tuwa kok. Pripun? Susah mboten? Jujur lho niki. Nggih, wong lanang kuwi dinesani wong wedok. Yo niki Mas Triyono napa Mas Dolone. Susah nggih, susah. Iki jane bojoku ngopo kok aku mulih koso merengut meneng wae lambiku ora dikumbahke. Susah nggih, Pak. Susah. Nggih. Susah. Nah, maka ini kebahagiaan kita. Hendaknya kita membangun muamalah dengan istri kita. Kalau istri yang salihah, istri yang baik, dia tahu tentang posisi dia sebagai istri. Demikian juga kalau suami yang salihah, dia tahu tentang kedudukan dia sebagai suami. Ampun nang-nangan nggih Pak, wong lanang iki wis menangan, wong lanang iki kudu dinut pendapate. Karena ya seandainya Rasul mengatakan seandainya seorang wanita boleh sujud, dia perintahkan seorang wanita sujud kepada suaminya. Dikatakan istri itu seperti awanun, seperti tawanan. Wah, ini menangan iki. Yen kowe ora manut aku, neraka. Ngoten pripun Bu? Didalili ngoten pripun Bu? Nang-nangan. Golek menange dhewe. Nggih. Niku nggih klentu. Maka ada ayat ngatakan wa asyirhunna bil ma'ruf. Hendaklah kamu berbuat baik terhadap keluargamu, terhadap istrimu. Gitu Pak. Cobi yen jenengan pas ibune niku tembe nesu, trikipun Pak. Kok tambahin jenengan nesu. Wong wedok mau mentel wae ngoten pripun? Tinggal lunga jajan ngono nggih Pak. Jajan mulai nggih ngerti bune nesu mulai nggih susah. Nah, maka kita punya trik, nggih mungkin dirayu, nggih, cedhaki nyobune dhuwit, diiming-iming dhuwit 1 juta, dirangkul, nah disayang-sayang. Luluh mboten? Insyaallah luluh. Jangan buktekke. Aja malah tambahin apa bune nesu, Pak ya nesu. Dadi cara genit ya. Tarungke karo genit dadi kobong. Nah, inilah kalau kita belajar ilmu agama, tahu kedudukan istri itu taat kepada suami, kemudian suami itu juga berbuat baik kepada keluarganya, maka inilah termasuk kebahagiaan dalam rumah tangga. Kunci kehidupan wonten ing donya. Coba Pak, yen jenenge bahagia niku sing bahagia niku sinten? Para artis niku nggih Pak. Nyatane nggih congkrah ta? Padahal kurang napa niku? Sing wedok ayu, sing lanang bagus, padahal nggih padha duwite apa? Duwite akeh, mobil ya kencling. Kinclong, omahe ya apik, pengen napa-napa keturutan niku kok ya congkrah pegatan, kurang napa nggih? Nggih kurang napa Pak? Karena ini kurangnya dia pemahaman antara hak suami dan hak istri. Iki nggih Pak, insyaallah. Ini ingkang sepindah. Lajeng ingkang kalih waduriyah as-salihah, anak turun yang baik. Kalau kita sudah memiliki istri yang baik, suami yang baik, kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita anak yang saleh, niki waladun saleh Pak. Ya do'ulah. Inilah suatu harta benda yang sangat berharga sekali. Coba Pak jenengan napa betapa sungguh bahagia orang tua bila mana dia memiliki anak yang saleh kepada orang tuanya. Karena orang yang saleh ini dia akan tahu nanti posisi dia. Coba Pak jenengan dia akan tahu kalau dia anak yang soleh tatkala dia jumpai orang tuanya dalam kondisi sampun jompo, biasanya piyambake pun akan tahu tentang kedudukan dia sebagai anak. Benten nawi anak menika mboten mudeng agama, nggih Pak. Kadang kuatah wonten anak ingkang malah nitipke wong tuane wonten pundi panti jompo.
Kalau anak yang soleh tatkala dia kerja wonten luar Jawa dibel mboke lara, pake lara mangsul. Karena dia tahu berbakti sama orang tua itu lebih utama ya dari yang lainnya. Gimana Mbak? Jenengan pilih anak dokter yen pas dibele pake lara. Bu, kalau tembe repot. Ngoten pripun? Cobi repot kok jenengan dereng sakit mantuk. Beda kalau anak yang soleh, walaupun dia sesibuk apapun dipun kabari le bu eloro, dia langsung pulang ya berbakti merawat orang tuanya. Niki Pak, Masya Allah, nanti ujian berat. Ujian bagi seorang anak tatkala dia jumpai orang tuanya dalam kondisi dia sudah kibar besar, di situ dia akan teruji betul ya bagaimana dia istilahnya gula wentah tiang sepai pun coba Pak. Ya Pak, nyenangan pun gadah tiang sepa ingkang pikun pripun Pak alasipun dirumati. Sabar mboten Pak? Sabar, cobi kadang ngebrok nggih Pak, ten pundi-pundi ngebrok, cobi Masya Allah. Pipis ten pundi-pundi, BAB ten pundi-pundi. Ini butuh kesabaran seorang anak ya dalam merawat kedua orang tuanya. Yang sepanjang pengennya mau menangi awake dhewe Pak. Gelek menangi. Pokoknya sementing menang. Inilah orang tua yang egosnya tinggi. Maka seorang anak yang soleh dia akan tahu posisi dia sebagai anak. Maka ini ilmu penting Pak. Anak yang soleh yang dia berbakti kepada kedua orang tuanya. Yang ketiga, di antaranya kebahagiaan hidup di dunia yang kita pinta adalah kita hidup al-maskanul hani wal hayatu at-thayyibah al-aminah. Kita hidup pada suatu papan tempat ingkang aman, ingkang tentram, nggih, kehidupan yang baik, yang nyaman. Niki termasuk nikmat nggih, Pak. Cobi menawi kita gesang wonten negari-negari ingkang Islam nika pun tindas wonten Rohingya, wonten Afghanistan, wonten Irak. Alhamdulillah kita gesang wonten Sukarjo nggih Pak. Makmur betul makmur nggih, pertanian maju nggih, toya nggih gampil. Lemahipun datar mboten munggah miduk nggih mboten. Alhamdulillah Sukarjo niku jarang kena musibah nggih mboten Pak. Napa pengen Pak kena musibah? Mboten to? Al-maskanul hani, tempat tinggal yang nyaman, yang aman, yang tentram, sehingga tatkala kita mencari rezeki nggih ten sawah tenang, nyambut gawe ten pabrik tenang nggih, dados guru nggih tenang, aman. Inilah nikmat yang sangat agung di dunia. Sampun Pak? Sampun nggih Pak? Nggih. Insyaallah nggih niki nggih mukadimah saking kawula mugi mengke saged dipun lajengaken melih wonten sanes wekdal punawa ingkang kula aturaken menawi wonten lepatipun atur kula nyuwun bunging samudra pangsami, menawi wonten leresipun saking Allah, menawi wonten lepatipun saking kawula piyambak kula nyuwun bunging samudra pangsami. Ditutup kanthi doa kafaratul majelis. Aku qouli hadza subhanaka bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.